เ
Kowe iki diomongi wong tuwek. Aja kaya ngono kuwi. Ora ning ngono iki cah cilik. Cah cilik. Beri oplos dulu. Hei. Mas Mehon. Hei. Nyabuk iki. Lho ganong to. Iki ganong. Ganongan. Ganong. Iki ganongan. Nih. Apa? Nih. Ayo dicepot. Hei. Iki wis wajah asline. Kok kira wong nyepot topeng ya. Kayak wis disepot topenge. Piye ro? Apik kene iki yo ora oleh. Kene iki dhewe iki enek. Apa jenenge benih-benih kesenian seniman. Kuwi yo bos dulu. Mentale urung terjadi. Iki wis tanah wis aku. Iki wis dalem utang. Eko penonton dhisik. Ibu-ibu, adik-adik, mas-mas, mbah-mbah, elek-elek. Boyo ingkang mriki adike pun sato napa dereng? Tunggal malih nggih. Tunggal malih nggih. Piye. Ora ning ngono ki termasuk iki yo apik yo iso salto ngono. Ora ning ngono ki penonton yo kudu terhibur. Padha terhibur. Ha. Teko ket pojok ana kae loro. Wes tirik teko kono sampai teko kene. Antusias. Alhamdulillah sing delok rame. Dateng ngajeng griyane Mbah Misni Singo Jaduk. Nah, ngono kuwi. Ngene iki rame kabeh. Enek bocah petiket cilik elek iki. Le, topengmu cepoten. Wes yo. Tak kira topengmu urung cepot. Yo, ngene iki anu ro, iki jiwa penerus.
Nah, sok ade sok wis tuwek ungku-ungku. Wis ngene kan umur-umur rada munggah. Lah wis tuwek ngene iki gendine iki, ngene iki. Mang acarane opo zaman bersama? Iki lho Mik. Wah, iki tuwek. Yo melu nyenggak. Iki lho Nik karo. Iki lho Nik. Piye? Mas Meyong. Nggih. Leng celeng. Nyanto. Oh nyanto. Nyanto. Rene. Nggih. Iki mang sampean pirsa napa mboten acarane napa? Iki lek adewe iki jelas ngerti acarane apa. Bener. Saiki aku takok kowe le. Iki mang bengi acarane apa? Cek. Ra kenek ngono. Halal bihalal. Halal bihalal apa? Riyoke apa? Halal bihalal? Lah iya, halal bihalal apa? Loh, iki piye kok Bocah kentek iki, anake sapa iki? wong wis diwarahi kok. Loh, Lah kae ora gampek apa? acarane apa le? Acarane apa? Mau kowe mrene sing nyeluk sapa to? Jadi anake sapa, Bu? Niki yogane sinten? Kartolo. Anake Budi. Anake Mang acaran. Acarane halal bihalal pasti lo. Halal bihalal paguyuban sing riyok Singo Manggala Yuda. Benar. Nggih, mugi-mugi didongakne. Hitungane oh yo. Cek. Cuk. Mutamati. Oh, Kenek lah iki kenek. Nah. Tak donganipun sedaya desa warga desa Boto Merah. Apa? Boto putih. Boto putih diparingi seger waras. Lah kok ora sing muni amin iki lho. Iki kene sing muni amin alhamdulillah. Kono urung. Mugi-mugi sedaya desa warga Boto putih diparingi kesehatan. Amin. Nah, seger waras. Amin. Rezeki lancar. Amin. Sing durung rabi ndang rabi. Amin. Amin. Piye Mas? Oleh rondo. Amin. Iki piye to Mas Beo? Amin. Amin. Wis to. Wah, Donga. dongane. Nggih, aku iki lek dongane ning wong kene wis kok pek. Oh, Iya to. bener. Aku tak dongakne paguyuban Singo Manggala Yuda iki. Iya. Nggih, mugi-mugi tansah regeng gayeng. Amin. Nggih, mugi-mugi jaya selamanya Amin. sampai akhir hayat nanti. Amin. Mugi-mugi Singo Manggala Yuda tansah barokah, paguyubane barokah, masyarakat Bedungan kabeh barokah. Panjang umur sehat selalu. Amin, tepuk tangan dulu buat desa warga Boto Putih. Ro. Apa? Wis donga, Wis donga. wis. Karek kethek lek iki. Kowe wis donga apa urung? Aja rene wis ndonga apa ora? Napa? Duwe. Ora duwe donga. Duwe. Gamamu ora duwe donga iki piye iki? Agamaku Islam. Islam. Madhepro. Kowe duwe donga apa ora? Didongakne masyarakat kene iki sing delok sampe mbane iki lho. Didongakne ta yo. Ayo. Mugi-mugi sedaya keluarga Boto Putih diparingi panjang umur. Sehat selalu. Iki piye to? Ora apa-apa ya wis. Iki genti joget nek. Oh. Aku urung atraksi Ya, sampean wis. wis. Sampean wis kok. Iya. Oke. Yo. Ayo Mas. Ayo Mas digelak Mas. Weh, yuk. Mikirono sik. Weh. Kene lho. Rono nyapu.
Jatil ngene apa yo enak. Bang, ora ning ngono. Jatile ayu. Lah modele kaya cok bakal sing lanang. Lah dhek ngomone aku, Mas jatil ngene apa yo enak. Jajal lo aku ngono. Bar jajal. Lah kok meneh. Ayo, sampeyan ngomong esrek. Ya wong saleh dhek dhewe. Ora lho. Ngono mengki aku saking senengku. Saking senengku iki nyapa? Nyapa? Delok jadile tak sawang kok. Ayu-ayu, kinyis-kinyis. Kinyis-kinyis ayu-ayu lah kok aku nemu sitok. Nyapa? Mlawenu.
Tahu iki. Bro. Apa? Kowe tahu tuku gorengan apa ora? Tahu. Kowe tuku gorengan 5.000. Gorengan lek saiki lek siji 500. Siji 500 bener. 5.000 kan lek 10. Apa? 10 ku ya 10. tempe nek 6. Tempe 6. Nah, gedang gorenge 4. Gedang goreng 4. Kuwi 10. Gedang gorenge 3. Ada telu. Lah, sing siji Isi apa iki? tahu isi. Lah kok tahu sih? Tahu isi. Oh, Tempene 4. tempe 4. Ngene-ngene iki. Isi telu 4. Nah, gedang goreng ngene-ngene iki. Ah, gedang goreng. Tahu isine yo kuwi mang. Hei, kuwi kok buka? Apa? Kok buka? Brak. Amine. Oh, Nyobok amine nyebut buka ndak saya. Hei, kuwi ngono tuh tahu isi. apa? Tape bosok. Hei. Ku tape bosok iki lho. Lah kok lek manis koyo ngene lho cahayane. Manis e lho, Mbok. Ojo, Dan apa? ojo. Dan apa mo? Kowe engko kencing manis lek karo iki. Lah, Kowe iki gulamu wis dhuwur, dieling. Gulamu wis. Kowe iki sik enom kaya wis duwe lara gulamu dhuwur. dungane kancane kok. Kuwi karo aku wae. Kowe kok golek koyo ngene iki ra pantes. Lah karo sapa Kowe pantes? iki ra pantes ya koyo ngene iki. Pantesku karo sapa? Pantes iki lho. Kalau baling beri dhewe kalau. Kae lho sanding truk ya lho. Kayak nyawang Ngapet kae? Ah, manis e ya Allah le. Ya disin lho. Iki pantes karo kae. Kae ngono, Nyapa? mambu remason. Kenyewu budalan fresh keran kok. Remason. Ora ngerti fresh care berarti keroki tanggane iki mang. Aku budal rene nyawang. Mbak motor to? Arep rene. Teko protolonyo. Betulan piye? Yu kerokan le. Kowe wis joget. Heeh. Ganti sampean ngedrek. Heeh. Mau milih ngono sing ndi jadel sampean iki. Milio tak jupukne. Milih ndi kowe? Hei rene, le. Rene. Kowe milih sik, kowe milih sing ndi? Ngono yo ganongan yo take me out tak omong ngono. Heeh. Lah yo milih sing ndi? Apa ki sing cuwilik iki? Kaya kentang crispy iki. Ora. Bisa ngene kaya kentang crispy ya lho. Ora ning ngono iki yo pertumbuhan. Ayo milih dua ndak? Nyebut sampe sakmene kaya kentang crispy lho. Apa? Yang mana? Sembarang. Sembarang. Oh iya, sembarang. Sembarang. Sing kacamata nanti. Iki jep ngajeng iki to. Mas. Sing kacamata tuwek lho, Mas. Sing di kuwi iki. Weh, lek kuwi yo aku. Sing semok. Hei. Ya modelmu kok cok bakal ngono kok itu lho. Ayo sampean wis ndi iki dua iki ya. Apa iki? Tiga iki ya. Oh. Dua sing ndi? Iki Mbak Angel sampun. Tak cilik jaluk Mbak Emma, iki Mbak Fitra. Finka, Mbak Finka. Heeh, dua iki ya. Ki nyapu. Hei. Wah, Kono ben kowe iki karo aku ning kene, padha seragam nyapu men iku. ya. Sing ndi iki ya dua iki ya. Ya wis juga. Dua iki. Ayo Mas. Apa entek kowe dua iki? Kok karo aku iki lho. Oga aku, lek kowe dhewe ya dhewe. Ayo Mas.
Ora ning ngono lho, Bang. Dia lagi yo mek ngene tok. Lecam-lecam. Rumangsan iki iklan Pepsodent. Rene, alhamdulillah. Rene Mas Deong. Dulur Trenggalek, Blitar Tulungagung, Ponorogo, sedaya sing dereng kok kesebut. Wis ning kene iki nglumpuk blek ning desa Mbota Putih. Nyapa? Ora ero. Opo yo ero aku? Ora ero. Rene sik. Nyapa? Bar iki tuku behan ning kono lho. Kademen, lagi genti. Monggo tak kene engko. Iki mang penggalong Trenggalek yo hadir. Ora mek adil sampean kan Trenggalek aku Tulungagung. Ayo Mas, dulur-dulur penggalong monggo ten mriki kersane. Ngoten ubi urusane sing penting saiki rompi kundi. Rompimu kok balik. Mak iki masalah iki aku. Ora apa-apa. Ayo Mas. Monggo sing badhe ganong monggo. Anu jenengan teng mriki, aku tak goleki klambi sik. Klambiku ilang. Jengane. Nyapa? Sampeyan do ngebrek. Nyapa? Apa? Ngomong apa? Ning dhuwur klambiku. Sing nguncalne sapa? Ha, kudu kowe. Kowe asline sing nguncalne. Lho, tukang syuting kuwi. Oh. Piye lho Kang iki? Urusanmu karo kamera nyapuk munggah ning rompiku munggah. Ki nyapa iki? Iki ngono ya salah satune penggalong Trenggalek. Oh. Ayo Mas. Mas. Anu Mas, sik Mas omong sik, topengnya dicepot. Aja joget sik ngomong ngono lho. Wah. Iki urung apa-apa. Yo, tak masih. Dikenteni ku, yo. Bolebo. Ya. Au.
Ayo, hei. Langsung. Oh, digol lagi satu. Awakmu gede. Kurang titik prerogatif umat rasanya kembangnya. Wah itu apa loh? Ya pakai. Ya, coba. Yo, ayo lo, satu, kegiatan yo. Harimau, sampai dong. Ayo mati, umpoto. Mati bukan. Ayo tuh kalau nggak beker, pun wajib harimau. Ayo lo, boy, yo, boy, mau, oh ya, oh, halo, boyo, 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 boyo. Ayo lo, harimau, harimau. Au, au.
Sang Sri Bapak ayo lo ayo ayo lo lo ayo Thank you.